Alhamdulillah. Tapi luar biasa sedaya ingkang panjenengan lampahi dalu punika niku lampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Thalabul ilmi niku hukume wajib. Dadi nek wong ngentahi wong nyapa ngaji golek apa, kadang wong kowe salat urung nyapa kowe ngaji. Lah ngaji salat niku padha-padha wajibe. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Bahkan wonten nasihatipun Luqman Hakim. Jadi ono nasihatnya Luqman Hakim. Luqman Hakim ini adalah salah satu piantun ingkang solih yang terkenal nasihat-nasihatnya kepada anak-anaknya. Jadi ono tiang solih ingkang masyhur paring asma Luqman Hakim. Bahkan saking istimewanya beliau, namanya diabadikan di dalam Al-Quran. Mulakno nek jenengan tahu buka Quran, tahu buka ora iki? Ono surat Luqman. Sing kok bukaan panggah Yasin sing kok apal nih Al-Ikhlas karo Anas wis kuwi to plus kuwi. Lah Luqman Hakim niki terkenal dengan nasihat-nasihatnya kepada anak-anaknya. Ya salah satu nasihat Luqman Hakim ingkang kula tulis niki, ya bunayya innad dunya bahrun amikun. Anak-anakku, sak temenin donya kuwi bagaikan lautan yang dalam. Dunia ini bagaikan lautan sing jeru banget. Dunia ini lho jenengan urip kula urip niki lho, iki bagaikan lautan yang sangat dalam sing jerune kliwat. Qad gharqa fiha nasun katsirun. Akeh wong sing tenggelam anak-anakku. Ini nasihate Luqman Hakim dateng putrane. Akeh wong menungso sing klelep ning jerone dunya niki. Lah mulane kaya awake dhewe walaupun ning kene iki wong sugih ya enek, pejabat enek, penjaga penjara enek. Sing tahu ngandang ning penjara paling ya enek, tapi wong ora macak ra ngetok. Heeh. Sing wis apik enek, sing rung apik enek. Tapi semua itu zuribat alaihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minannas. Mbah kowe iki apik urung apik, kamu itu berpotensi diliputi kehinaan. Cara ning dawuhe Luqman Hakim niki wau, qad gharaqa fiha nasun katsirun. Akeh wong sing klelep ning jerone segara niku wau krana jerune kuwi mang. Lah, walaupun kamu itu keadaanmu seperti apa, berpotensi jenengan ini diliputi kehinaan. Illa bihabli minallah wa habli minannas, kejaba wong sing gocekan dateng agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus ya rukun guyub ngeten iki menjalin persaudaraan dengan baik. Lah mila kegiatan dalu punika niki secara tidak langsung ketarane jenengan hadir, jenengan boyoken ngenteni ketmang, jenengan pripun-pripun perjuangan, entah itu menutup tokonya mulai awal, entah itu berangkat dari jauh mbok Banyuwangi kon jajak kok ngendi-ngendi kok Sidoarjo kok Purworejo Jawa Tengah niki minangka awake dhewe iki nyelametne awake dhewe. Krana arep vokal, arep aku wis sing jerekmu viral kabeh wong ngerti. Kita tetap memiliki potensi. Duwe potensi bahaya. Krana menungso niku cobane dhewe-dhewe. Lah nek pancen donya kuwi iso nglelepne menungso, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Menungso kudu duwe safinah. Jadi kaya uang nek ning segara nek pengen slamet kudu duwe kapal, kudu duwe prau. Praune napa? Nek ning donya niki nek pengen slamet taqwallah. Takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Wa hasbuha imanan billah. Nek wis duwe prau wong kuwi mang butuh sing jenenge napa? Bekal, sangu ning dhuwure prau niku wau. Lah prau niku diibaratne taqwallah, mantun niku bekal niku wau diibaratne imanan billah. Wis duwe prau duwe bekal, tapi prau niku ora iso menggok, butuh sing jenenge layar. Layarnya apa kata Luqman Hakim terhadap anaknya? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Layarnya yang ini adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kegiatan dalu punika niki nyurung
takwane ae dhewe dhateng Gusti Allah, ngibadahke tambah semangat. Mulane sesekali yo ngene iki, hiburanmu kok tinggal malam Selasa. Sesekali nyambut gawemu dijeda titik ngaji sik. Takwane gen praune niku wau gen mening tenan. Cara ibarate prawi gen sempurna tenan takwane ning Gusti Allah. Lah bekale imanan billah. Ngaji ngeten iki minangka nyemangati keimanane awake dhewe, ngandelne keimanane awake dhewe. Cara ndingi urip malih rada siat-siut, ora duwe dhuwit ndonga ning Gusti Allah, barang duwe dhuwit menggok karaokenan. Pae mulih menggok ngarepane tanggane golek sing rondo, golek sing apa. Lah iki imanane dibangun. Lah ini penting ngaji. Terus at-tawakkal 'ala Allah. Jenengan ngeten iki belajar pasrah. Lingguh saeneke. Kiwa tengen akhirnya ngempet keju arep slonjor wedi njejeg kancane, arep ning jeding kok wedi dinding kancane, akhirnya dimpet sampai ngajine bar. Wis mek pasrah ning Gusti Allah. Lah insyaallah la'allaka najin. Wong kok wis duwe takwa, duwe iman, mari kuwi duwe wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Insyaallah tiang niku wau mengarungi ombak dunia ini akan selamat dari fitnah-fitnah duniawi. Muga-muga barokah semangate panjenengan ngaji teng dalu punika, senajan kadang kegremisen, senajan kadang uwel-uwelan, antri ning jeding dan sebagainya. Muga-muga panjenengan sedaya niki wau ditebihne saking fitnahipun duniawi. Amin Allahumma amin. Go pengaosan dalu punika diawali zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil. Amin. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kaliyan Allah Subhanahu wa taala selamat dunya akhirat, bejo dunya akhirat, lan akhir kanthi husnul khotim. Aja rame, aja kemresek. Nek sing beto lari alit biasanya memang keplek-pleken teng mlebet dijak medal mesakaken. Karena nafasnya beda cah cilik kalih anune, ketahanane benten. Ayo benjing-benjing nek kula keliling aja ngengkel salim nggih. Kok kabeh melok-melok teh. Enggak kondusif niki wau, parah bahaya. Ya Allah, liridho ila wa syafaati Rasulullah karomatil auliya wa ma'unatil ulama ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah. Wa ila hadrati Mbah Abdul Karim Mbah Marus Mbah Yusuf Abdul Ghafur Mbah Bahar Mbah Jesus Usman Plaza Wisania Tubi alaihim walabdolin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walal mu'alifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarini amin ya rabbal alamin. Rabbi surahli sadri wa sirri amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. As-salisu utawi kang kaping 3 iku babu fadilati diyafati, bab nerangake fadilahe nyuguh tamu. Terus kita itu di dalam hidup ini itu menjadi umatnya Rasulullah iku enake dhewe. Nek pengin slamet nggih kene nyontoh Rasulullah. Salah satu dari akhlak beliau itu adalah sakliyane grapyak Kanjeng Nabi niki nggih loman paham kok tugel titik-titik opone kok tugel ning TikTok titik-titik lah engko gagal paham bahaya keturun titik utawa rame titik jagungan titik repot niki mboten dangu niki. Asalisu utawi kang kaping 3 iku babu fadilati diyafati, bab nerangake fadilai nyuguh tamu. Wa fihalan iku ing dalem nerangake fadilati diyafah iku ahbarun pira-pira hadis wa hikayatun lan cerita. Terus tentang nyuguh tamu ini ada beberapa dawuh-dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ada beberapa cerita. Insyaallah dalu punika kadose niki mungkin nutute teko dawuh-dawuh Kanjeng Nabi mawon. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-diyafatu salasa layalin hakun lazimun. Ing dawuh ad-diyafatu salasa layalin hakun lazimun.
Adiyafatu utawi diyafah nyuguh tamu niku wau salah salayalin ing dalem telu pira-pira bengi iku hakun hak lazimun kang tetep apa hak dados sing dimaksud hakun lazimun teng mriki wajib maksudnya dados niki dipun dawuhaken nyuguh tamu di dalam 3 hari. Jadi ono tamu ning omahmu 3 dina niki teng mriki dipun dawuhaken hakun lazimun tapi niki wekdal zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah hadis niki sampun dinasah kalian jumhurul para ulama niku sampun dinasahi cara istilahe saiki ngono di amandemen. Maksudnya di amandemen mboten kok barno ulama ditata karepe dhewe nggih mboten. Alasane napa? Alasane kok kali ulama niku sakniki ditafsiri sunnah. Sakniki ditafsiri sunnah. Alasane keranten dulu rumah niku dulu niku zamane Kanjeng Nabi omahe ora rengket kaya zaman sakniki. Nek sakniki kan omah rengket jarak pirang meter omah, jarak pirang meter omah. Mbiyene sak desa omah kena diitung. Jarake dawa-dawa. Lah wonten kitab Hasyiah Al-Bujairami dan kitab-kitab yang lain sing dimaksud tamu niku nggih dalam hadis ini sing badhe kula waos niki wau sing tas kula waos niku wau dalam hadis ini itu adalah orang yang jauh yang tidak kita kenal wong sing adoh sing ora dikenal awake dhewe riyen kan usum ngoten niku wong adoh berpergian ning ndi gene wong biyen rata-rata apik golek maisah nyambut gawe ora ngono ning ndi arep ibadah utawa arep cethuk apa sowan Kanjeng Nabi apa piye nek sakniki kadang jenenge wong lunga ya ora kabeh mening kadang kadung dikira musafir dikira apa arep mangkat ning wayangan klothok terang arep ning warung kudu togel wonge ya teko tapi aja kok sawang ku isin wonge fama mongko utawi wengi siwa kang sakliyane siwa dalika kang sakliyane mengkono-mengkono salah layalin iku sedekahun sedekah rawahu riwayatake ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani. Nah, sakliyane 3 dina niku wau kok tamu niku wau jek ning omahe jenengan niki nek jaman Kanjeng Nabi lho ya dirungokne. Kalau sekarang sama ulama-ulama jumhur ulama sampun ditafsiri nyuguh tamu hormat tamu niki hukume sunnah hukume sunnah. Lah wekdal zamane Rasulullah niku menika nek napa niku wis kliwat 3 dina nyuguh tamu niki semisal hari yang keempat iki wis termasuk sedekah kan wajib mang nek cek 3 dina iki wajib 3 dina iki wajib nek wis punjul kok 3 dina iki mlebu kategori sedekah wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ad-diyafatu utawi nyuguh tamu iku salah satu ayamin 3 pira-pira dina. Jadi wajib nyuguh tamu niku 3 dina. Fama mongko utawi wektu zada kang ngluwi apa ma iku fahuwa mongko utawi ma iku sedekahun sedekah. Dadi nek luwih saka 3 dina wi mlebune sedekah. Wa ala dhaifi lan iku tetep ing ngatasé tamu. Ayat hawala utawi ento ngalih sapa dhaif ba'da salah sati ayamin ing dalem sakwise 3 pira-pira dina rawahu riwayatake ing hadis sapa Ibnu Abi Dunya Imam Ibnu Abi Dunya dados wajib niku nek riyen niku 3 dina wajib dadi nek ra diopeni yo dosa jenenge barang wajib nggih to ora diopeni dosa terus tapi hendaknya sebagai tamu iki ya sadar diri, sadar posisi. Nek wis 3 dina iki ya mulih ngono lho pantese. Ora kok baru kesenengan dingoni terus baru ning kono malah ora manjing. Sakire kowe mek ngatung ngono ya ora ngono kuwi konsepe. Nah, tapi sak mangkin niki hukume sunah. Nyuguh tamu niki hukume sunah. Sunah tapi fadilahe akeh banget. Iki rungokno tenan iki penting nih. Dadi wong engko sampean gen ora bakhil-bakhil nemen ngono lho. Kadang kan awakmu enek tamu ngono malah pindang kok delik nih.
gerih didelikne weh engko badhok neh kadang awakmu ngono kuwi to ana tamu ndang meja malah disuwigeki kabeh weh iki engko apa-apa dipangan iki engko ngono teko karo Gus Idam kae iya kae engko mangane Cahadroh iya ngono Bakola lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adiyafatu utawi nyuguh tamu iku salah satu ayamin telu pira-pira dina fama mongko utawi wektu kana kang ana apa ma iku fauqa dalika ing dalem sak ndure salah satu ayam iku fawa mongko utawi ma iku ma'rufun kebagusan rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani wonten dawuhipun Rasulullah malih kok luweh saka telung dina saliyane niku ganjaran sedekah niku termasuk amal ma'ruf amal kesaenan niku bakola lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah niki wis ngomongin tamu tenan iki idza dakhala ing dawuh idza dakhala ad-dhaifu ila akhir idza dakhala nalikane manjing sapa ad-dhaifu tamu al-qaumi ing atase kaum dakhala mongko manjing sapa dhaif birizkihi kelawan rizkine dhaif wa idza kharaja lan ing dalem nalikane metu sapa dhaif kharaja mongko metu sapa dhaif bimaghfirati dunubihim kelawan den ngapurane pira-pira dosane kaum rawahu riwayatake ing hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami nah Gus tapi terus jenengan kuwi nek nyuguh tamu aja dadi wong sing ngungkit-ungkit kadang ngene lha iki contone prakteke biasane ning riyaya awakmu kadang nek tamu ngono mari kok sangoni utawa kon mangan bar ngono masamu wis pol-polan awakmu kuwi mang lho krana ning mahku malah seneng dayoh ning mahku krana nek ning mahku mesti kadang lak kon mangan anake tak sangoni kopen nah we barno karo gegeden rumangsa padahal ketika kamu itu kedatangan tamu dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ad-dhaif 'alal qaum dakhala birizqihi tamu iki kok mlebu omahe wong dia itu masuk dengan rizkinya maksudnya wis duwe rezeki dhewe dadi cara jenengan kuwi kok mari kuwi ngekeki tamu kuwi apa kuwi aja gegeden rumangsan pancen sampean kuwi digerakne karo Gusti Allah iradahe Gusti Allah sampean akhire malih tergerak iso ngekeki tergerak duwe apa dilalah krana nyapa wong kadang kan ya ora mesti jenengan kadang apa mesti duwe lele apa mesti duwe tempe apa mesti pas nyambel apa mesti pas nyekel duit nek pancen ning mahmu mesti kok sangoni kan ngono lah sing ahli tamu wis nggo rezeki dhewe niki nek dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa idza kharaja bi maghfirati dzunubihim dan ketika tamu itu keluar metu ka omahmu kuwi mang maka tamu ini keluar dengan sapa kek nangis ya cah pondok yundang di sisine to nduk kok malah dineng ning kono dadi nalikane tamu niku wau metu ka omahe panjenengan maka ini akan menjadi sebab panjenengan niku wau entuk maghfirah Allah Subhanahu wa taala dadi iso nyuda dosa-dosane panjenengan iso nuju dosa-dosane panjenengan makane nek ketekan tamu niku jenengan ya kudu seneng kudu bunga terus mari kuwi nek iso ngekeki apa-apa aja kok kira kuwi krana sangarmu jenengan duwe apa-apa kadang masalah nek ya wong niku iki kan bape nyuguh tamu to sebagai wong sing nyuguh iki kudu sing pertama lho kudu paham ya iki ngomongne wong sing nyuguh tamu sing ngomongne diafah kuwi mang lah biasane anake kebanggan wah bareng kok omong-omongne apa kebanggan apa piye mang tak kei apa tamu iki teko wis nggo rezeki dhewe-dhewe wis nggo sak rezekine ora kok mek teko glondongan menungso tok iki ora lah ketika keluar dari rumahmu iki iso nyuda dosa-dosane panjenengan nyebabin jenengan entuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ad-dhaifu ya'ti birizkihi ing dawuh ad-dhaifu ya'ti birizkihi ila akhir. Ad-dhaifu utai tamu iku ya'ti tumeka sapa dhaif birizkihi kelawan rezekine dhaif wa yartahilulan budalan sapa dhaif bidunu bil qaumi kelawan pira-pira dosane kaum wa yumahisulan lebur sapa dhaif anhum saking kaum dunubahum ing pira-pira dosane kaum. Rawahum riwayatake ing hadis sapa Abu Syaihi Imam Abu Syaih. Terus niki wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Malik nggih ngoten niku wau tamu teko dengan rezekinya tamu tersendiri. Terus mari kuwi engko metu ka omah kuwi mang tamu kuwi mang iso nglebur dosane wong-wong sing duwe omah kuwi mang. Maksude napa? Nyebabi barokah tamu iki mang Allah ngedukne maghfirah. Maling ngapura panjenengan. Mulane kaya panjenengan sing dosa-dosane akeh ngono kuwi aja malah kakek nolak tamu. Nek iso malah piye omahmu iki mang ditekani tamu. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang meneh. Lahu kedue Abu Syekh ida aroda utawi ya ngeten. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang meneh lahu kedue Abu Syekh ida aradallahu ta'ala utawi dawuh ida aradallahu ta'ala ila akhir. Ida arada ing dalam nalikane ngersakake sapa Allah taala liqaumin maring kaum khairan ing kebagusan. Ada mongko paring hadiah sapa Allah ilaihim maring kaum hadiah tadhaifi ing hadiah rupa tamu yanzilu kang manggon sapa dhaif birizkihi kelawan rezekine dhaif wertahilulan budalan sapa dhaif birizkihi kelawan rezekine dhaif wa qad ghafara hale teman-teman ngapura sapa Allah li ahlil manzili maring ahline mengkono-mengkono omah. Ya Allah Subhanahu wa taala niku nalikane menghendaki hambanya menghendaki kebaikan bagi hambanya. Allah Subhanahu wa taala ketika menghendaki kebaikan bagi hambanya nalikane jenengane dihendaki kebaikan karo Gusti Allah, nalikane jenengan dikersakne apik karo Gusti Allah niku jenengan bakal dikei hadiah sing jenenge tamu. Ngene iki yo ngelekne aku barang wong aku kadang yo ini ki aku ngaji yo rada abot kuwi karo kelingan wong aku ora patek nampa tamu karena kadang wesel ki kuwi kadang nek cetok aku nggumun aku ora enek wong cetok aku omong sak cukupe akeh mestian cetok ning parkiran ora omong ya Allah Gus dungane anu niki kula crita riyen nggih Gus cerita awale pegatan nyapa baru piye ceritane awale utangi nyapa jan sirah kaya kepeken aku. Tapi iki bengi iki dikaplok karo kitab aku. Tapi yo rungokno sik kowe engko nek mek gur setengah-setengah kowe engko gagal paham, dedel engko. Paham? Aja kok geli iki. Aja kok tuku teli. Dadi tamu niku wau teko. Tamu iki mang teko nggo rezeki, Pak. Wis nggo rezekine tamu dhewe kuwi mang. Dadi awake dhewe ora usah kegedean rumangsa. Pak iki mang aku engkek yo apa. Kowe iso enek apa-apa yo baru kae tamu iki mang. Ning ade kan kadang kayak kepeden to. Apa mesti karuan to jenengan ketekan tamu gulamu nggih kopi isih. Apa mesti karuan kopimu mang kuwi isih. Lah kuwi pancen yo rezekine tamu. Dadi ade nyuguhi tamu ora sabarno kepeden ngono ora usah. Ora usah kepeden kuwi rezekine tamu. Lah Gusti Allah niku wau nek ngehendaki hambane apik, menghendaki kebaikan, Allah akan memberikan hadiah berupa tamu. Jadi kayak hadiah berupa tamu itu datang dengan rezekinya tamu itu sendiri. Kemudian pomomule wayartahilu birizkihi, pomomule iki mang ya tamu nggawa rezekine tamu kuwi dhewe. Mulane aku njuk tulung aja rame sing kiri golongane Deni. Terus cara tamu kuwi mang mulih kuwi ya nggawa rezekine dhewe. Tamu iki nggawa rezekine dhewe. Artosipun napa? Cara kowe iki kok iso ngkei gawan, iso nyapo kuwi pancen yo rezekine tamu kuwi. Ora kok barno mungguhmu peh aku mang iso gawani apa. Iki mang dulurku mara rene, iki tak gawani ngene. Yo pancen kuwi rezekine kuwi, ngono lho.
ning iki engko tak rungokno tenan iki engko ya ora kenek kok nggih alasan terus esuk kowe bar kuwi ndayoh me wong rezekiku ndi ngono ora kenek mulane kowe takon ngrungokne ngono kuwi nek kok tugeli kowe ora mudeng paham ya ora pun dadi cara enek gawan cara mari kuwi misal aku teko karo Margono dilalah ning mahmu iki pas enek kopi mari kuwi aku mulai kok gawani apa degan apa-apa ngono kuwi wis kuwi pancen rezekine tamu kuwi mang ora kok napa niku terus kuwi mak krana jasamu apa piye mboten dadi awake dhewe nyuguh tamu ngono kuwi carane gene kelas ngono kuwi pancen iki rezekine tamu dadi ora kok krana awake dhewe turah-turah terus rumangsa masamu nganu dan kamu ketika memberikan terhadap tamu kuwi mang krana iradahe Gusti Allah sing gerakne awakmu ya Gusti Allah tekan iki mang ya wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna asro'a sudaqatin ila sama ing dawuh inna asro'a sudaqatin ila sama ila akhir inna asro'a sak temene inna asro'a sudaqatin sak temene luweh gancange sedekah ila sama maring langit iku ayyadu ayen to nyelehake sapa ar-rajul wong lanang to aman ing panganan thayyiban kang halal sumayatau mongko nuli ngundang sapa rajul alaihi ing atase to aman nasan ing menungso min ikhwanihi kang saking pira-pira sedulure rajul rawuh ngriatake ing hadis sapa Ibnu Abi Dunya Imam Ibnu Abi Dunya terus sak temene sedekah sing cepet munggah ning langite Allah Subhanahu wa taala sedekah yang cepat makbul yakni adalah sedekah yang mana ketika seorang laki-laki itu membuat makanan sing thayyib sing apik sing sae mari kuwi wong kuwi mang ngundang tangga-tanggane utawa dulur-dulure ning omahe iki tak baleni pisan kasih sak temene sedekah sing cepet makbul munggah ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala utawa munggah ning langit ngono wis sedekah sing cepet munggah niku napa sedekah yang cepet naik ke langitnya Allah Subhanahu wa taala ini yakni adalah ketika seorang laki-laki atau panjenengan seorang manusia itu membuat makanan yang baik sing sip mungguhmu kemudian kok hidang ning omahmu kok undang nih dulur-dulurmu paham maksudnya jadi sedekah sing apik jenengan masak sing enak mari kuwi iki sedekah sing makbul lho kan sedekah yo ono sing sedekahmu krana riya akhire ra sida makbul sedekahmu nyapa ra sida ketampa krana kowe takabur krana apa ora ketampa lah sedekah yang cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yakni ketika seseorang itu membuat makanan sing thayyib sing enak tenan mari kuwi ngundang dulur-dulure mangan lah mulakno wong NU ya ngono kuwi Pak ora kok aku ngelem-ngelem NU lho ning kene kan ya norno iki Muhammadiyah ya enek LDI enek Islam KTP akeh ya toh non muslim ya enek to kene lah iya ora mulakno iki bener kuwi ora trimo sekedar nganu kuwi gen cepet sak laine Kanjeng Nabi nggih dawuh tasaddaq ala mautak sedekah kangge wong sing wis ninggal tapi itu juga mempercepat diterimanya sedekah kita jadi ketika seseorang masak ta'aman thayyiban summa yata'u alaihi nasan min ihwanihi mari kuwi ngundang dulur-dulure dan ternyata itu membuat sedekah kita itu cepat diterima di sisi Allah masak masak sing enak ya toh mari kuwi ngundang tangga-tanggane lah wong NU nek ngono kuwi pitung dinane kan masak sambel goreng apa mari kuwi ora kok didum-dumne piye to kowe ora ngrungokne apa piye to kowe mari kuwi ngundang tangga-tanggane paham ora mari kuwi ngundang tangga-tanggane ngundang dulur-dulure lah wis sedekah sing garai cepet ditampa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala dadi sedekah sing cepet inna asro'a sedaqatin ila samai ayyadu ar-rajul ta'aman thayyiban
summa yata'u alaihi nasan min ikhwanihi. Jadi sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi, masak ning omah sing thayyib ya sing enak sing halal, mari kuwi kok undang nih tangga-tanggamu utawa dulur-dulurmu kok undang. Lah iki sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi. Mulane mbah-mbahyake dhewe iki wong NU biasane ngene 40-an, 100-an. Lha sakniku sak liyane niku perintah Kanjeng Nabi ndonga apa ngirimi sedekah tiyang sing sampun sedo, iki cepet ditampa. Ngono kuwi masak ning omah. Ya kaya jenengan kaya ibu-ibu umpane cara biasane rujakan apa piye, ning ya aja dicampuri hibah. Aja dicampuri rasan-rasan. Wis beda judul neh engko. Ampun, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu baitin utawi saben-saben omah layat uluhu kang ora manjing ing bait, layat ulu kang ora manjing ing kulu bait sapa dhaifun tamu iku latat uluhu ora bakal manjing ing bait sapa al malaikatu malaikat. Jadi setiap omah sing ora tahu kelebon tamu iki malaikat ya ora tau gelem mlebu. Mulane sing asli ngresiki demit iki enak. Omah kuwi ramekno, Pak. Cumalah kok nggih gendaan, ngeslot, ya tambah angker, demit mah teko kabeh. Deloken omah sing singklu-singklu ngono kae. Lho saiki nek ngomongne angker, Pak. Sak Jawa iki asline angker kabeh, Pak. Ya ora? Sak Jawa lho, aja ngomongne omahe sapa, sak Jawa iki asline angker kabeh. Demit to. Sadurunge nek demit-demit jenengan-jenengan iki demit sing luwih gedhi akeh. Lho, demit sing luwih ngeri akeh, mulane sampai ditumbali saya Subakir kuwi, Pak. Sampai ditumbali saya Subakir. Biyen demit ngeri-ngeri tenan, tapi yo kuwi mang krana hasil riyadhah dan sebagainya. Terus jenengan sing omah-omah kuwi mang ya akhire kerep nggih minarane tamu, kerep nggih ibadah, kerep apa. Lah malaikat rahmat akhire mlebu. Lho kok kira wis jajalan ora percaya. Bangun omah karepmu privasi sing mlebu mek keluargamu tok. Jajalan engko nek singlu, kowe dhewe nek ora kerasan ning omahmu, ya ora. Tapi deloken wong-wong biyen ngono omahe gedhek, mburi bolong, sing mbrobos ora trima kucing medhus. Tapi nek tamu iki mang ya disuguh kopi, gekne teh, ora duwe teh, ora duwe kopi, banyu gula, anget ngene. Ngono kuwi nek ra ngono ora ndek apa-apa ya ngapunten namung disuguh anggur ora anggur mendem lho blok. Oh. Maksudnya wong Jawa iki ngapunten suguh anggur ra disuguh apa-apa kok kira mendem. Modelmu koyo botol. Lah ya kuwi. Paham ya? Dadi ngono kuwi, omah ora tau dileboni tamu wis malaikat ora gelem mlebu. Lah malaikat sapa Gus niku? Malah beneran mengke, malaikat Israil ora mlebu. Maksude malaikat rahmat tolol. Engko karepmu wis iki Israil gen ra mlebu rene malah mending iki wis ora usah nampa tamu ndelik ning kene ngono. Karena jerene ki ndek iki wayah ngaji malam Selasa malaikat ora gelem mlebu jerene ngono. Israil mandang nyandak. Malaikat rahmat maksudnya, malaikat rahmat itu ya akhirnya sing melasi awakmu, ngirim rahmati Gusti Allah, awakmu utang gedang lunas, gering gedang cetok jodone obat, rantai bojo ndang cetok bojo. Ngono-ngono kuwi aja mek amin ae piye tindakanmu iki lho. Aja mek amin mare anyel ae. Mek oman amin ra bertindak belas. Bakola lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata innal malaikata la tazalu ing dawuh innal malaikata la tazalu ila akhir. Innal malaikata saat temene malaikat iku la tazalu ora gingsir-gingsir sapa malak iku tusolli maca selawat sapa malaikat ala ahadikum ing atase salah siji sira kabeh madamat ing dalem selagine langgeng apa maidatuhu rampatane ahad iku mauduatan kang den selehake rawahu ngriwayatake sapa al hakimu Imam Hakim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi.
Lah niki wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya malaikat itu tidak akan berhenti-hentinya membacakan sholawat terhadap seseorang selama seseorang ini tadi meletakkan suguhan di rumahnya untuk tamu. Jadi malaikat kuwi mang ora leren macakne sholawat panjenengan selama panjenengan niki wau nyiapi suguhan kangge tamu. Lho, Gus, sholawate malaikat dateng awake dhewe niku napa? Sholawate malaikat dateng panjenengan niku istighfar. Jaluk ning ngapura panjenengan. Makane prakteke pripun Gus prakteke? Ora kok nek enek tamu, nek aku ora ngono kuwi. Selama enek suguhan bahasane ning kene selama enek suguhan madamat maidatuhu mau du'atan. Madamat maidatuhu mau du'atan. Selama jenengan iki duwe suguhan yang mana suguhan kuwi kok seleh nih, memang kok peruntukan tinggi tamu. Artinya nopo? Jenengan nek pancen pengen didongakne dijaluk ning ngapura karo malaikat-malaikate Gusti Allah, terus ora leren. Iki kan ora leren to bahasane. Malaikat terus to. Kuwi ra ketak ngopo ngono sak duwemu, misal duwe dhuwit sak cukupe nggih. Ning meja omahmu kae aja sampe sepi mampring. Kadang jajan ning mejamu iki enek kan nek riyaya tok to, Pak. Lho, minimal nek enek jajan, tuku kuwi lho, ngombe cilik-cilik ngene iki lho. Apa-apa ngono lho. Welfir ngene iki apa-apa. Apa? Arak cangkemmu kuwi lah. Oh, aploke cangkemmu. Bocah dedel tenan. Engko nek aku muni goblok mari viral, ora ngerti netizen kan ora ngerti jamaah aku nek gendeng-gendeng ngono kuwi. Dari tamu arep disuguh arak. Padahal lencong kene engko. Heeh. Lah aku nek muni ngene iki wah idam ini ustaz apa lho sing iso ngatasi bocah bodong-bodong ini mek aku tok. Jadi ora ngatasi ora kaya aku biyo guling wong tamu arep disuguhi arak. Api-api anjen kowe arep tak lebokne lapas ya kowe. Kene ngaji rada serius rada enggas-enggas kono empuk. Terus nek jarene dawuh Kanjeng Nabi, nek dawuh Kanjeng Nabi malaikat tidak akan pernah berhenti membacakan istighfar terhadap diri kita selagi kita itu memiliki suguhan yang kita niatkan untuk tamu. Carane ngene no Pak, mbuh enek tamu ora enek tamu selen, tapi nalikane nyeleh niatono iki engko nek enek tamu tak aturne tamu. Raketang opo lah banyu. Gus kula ora duwe apa-apa, duwe kula panenan gedang. Selen ning kono. Kok enek wong takok, "Ki enek acara apa?" Nyuguh tamu. Nyuguh tamu. Lho tamune sapa? Ya ora roh. Lah kok nek gedange wis meh mambu, panganan dhewe. Sesuk rambutan panen ganti rambutan. Takoni, "Lho nyapa kok ning kene iki?" Nyuguh tamu. Nyuguh tamu, nyuguh tamu. Karena selagi kamu itu memiliki suguhan yang kamu letakkan, kamu niatkan untuk tamu, malaikat tidak akan pernah berhenti memintakan ampunan terhadap orang tersebut. Kayak ngono Pak, istimewane nyuguh tamu iki kaya ngono kuwi. Nyun sewu, nek sampean tak percaya, delok ning panggilane tiyang alim-alim, apa kejajan iki enek riyaya tok. Sampeyan delok ibuku luwih ekstrim neh. Ben dina tamune ken maem, budrek aku. Gak mampu aku dadi bunyai. Ben dina cetuk sapa kan maem. Tapi aja kok nggih alasan terus kowe ngedrop omahku. Ngono aku wis jibek kok. Kok kowe malah mlebu pisan, guling aku tak mlayu wae ning Margono. Ra dingoni ritek ra apa-apa. Ya tenanan. Lho, aku iki jamane aku malah kelingan Mbah Ibat. Mbah Ibat iki foto sing ning tengah iki. Mbah kuwi sedaya putra-putrane mbah kula niku memiliki gaya entah itu keponakannya atau alumni atau santri mesti sembuh raketang duadak digodhog mie apa piye iki mesti le mangan kula duwe bulik niku ya ngono kok ra mangan wis duka jadi sing digodhog mie dadak apa barno digoreng ndok apa piye sembuhne mine wingko wis mateng tenan apa setengah mateng apa kemblondoten wis pokoke ndang mangan
Wis ngoten niku. Suguhi lho budayane teng ndiyane kiai njan sowan teng ndi engko nek mesti enek suguhan, gitu. Beda karo omahe dhewe, Pak. Enek jajan ya riyo tokno. Ngono ritek urung sampe kupatan iki kok kukuti. Ngiri tok ya. Lah kuwi dosamu akeh ya ora rontok-rontok. Lho Gus, jenengan ngoten niku menyinggung, kula niki miskin lho Gus. Lho rakitan ngopo, Pak? Banyu sak ceret kan iso to, Pak? Nggodhok kosik banyu sak ceret. Diniati nyuguh tamu ning yo aja nemen-nemen mosok banyu sak ceret to, Pak. Diguyu Bu Kaji Sri awakmu. Loh, secara tidak langsung kuwi perkara sepele tapi iso nyebabi ngedukne maghfirah. Apa itu maghfirah? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dosa-dosamu lho ae dhewe iki dosane akeh ora? Jujur. Kowe amalmu arep dosane akeh ndi? Sampe muni amalmu tak jotosi tenan. Mengko ya aku ngene akeh dosane ya. Oh ya aku paling ngaji kan ya wis bengi tok ngene iki. Awan cedhok cacah ngene iki rada musyrik neh. Mengko yo ngene iki ya modele kaya wong jahiliyah. Lah iya diomongi angel orang alor orang idul ngono kuwi. Oh, aja ngono kuwi. Dadi sugana ngene paham ya trike. Lah kok nek ditakoni mulih kok ditakoni wong tuamu, le nyapa to kok malih meja iki kok suguhi ngene iki, Bu. Senajan kowe apal hadise. Nah, nek hadise iki innal malaikata la tazalu tusalli ala ahadikum madamat maidatuhu maudu'atan. Dalile kuwi. Nek ra apal dalile wis penting kowe ngomong. Nyapa le kok iki kok suguhan ngene iki. Bu, selagi niki kula niat tidak menyuguh tamu. Mbuh niku enten tamu napa mboten enten tamu, insyaallah kita semua akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena malaikat tidak akan berhenti memohonkan ampunan untuk keluarga kita. Ngono. Malaikat lho Pak, ora tau maksiat, ora enek malaikat karaoke kaya kowe. Lho malaikat iki kon sujud terus, kon jaga surga jaga terus iki. Infone ngono kuwi. Ora kaya awakmu siat siut. Ranti dhuwit sambat, sujud, salat tobat, tahajud, duwe dhuwit ngono iya. Kiblate ora ngerti. Liwat masjid blayer. Piye ngono ki ya? Paham ya? Kuwi ya mending kuwi. Dadi ngono kuwi mulane kaya ning aku iki kan mbahku ngono wis mbuh. Ya wis engko dikai kripik kae ya apa. Engko rada meh mlempem ngono didahar dhewe. Kadang ya didahar dhewe. Pokoke diniati nyuguh tamu, niatono nyuguh tamu. Insyaallah malaikat terus njaluk ning ngapura. Jadi carane tobat iki Islami po enak, Pak. Pokok kowe ngaji kan penak to ngene iki. Kok kira tobat yo barno sujud arep bathuk-bathukmu sampe ngetok. Ireng ngono, Pak. Nyapa lho carane akeh. Mulane hikmahe ngaji ngono kuwi. Hikmahe ngaji gen ngerti awakmu. Wah carane golek maghfirah Gusti Allah piye ya? Iki gen dibantu malaikat piye ya? Ngono. Wis. Lah cara wong Jawa kuwi lho, apa, Pak? Suguh gupo sitake apa? Apa ngawut kabeh. Iki di YouTube lho iki, kowe omong aja ngawut. Suguh gupo apa? Karo. Apa wis sing nomor 3 jajal apa muni ya? Lawuh lambemu lho dol tak kaplok kene lho engko. Kowe kok maling gregetne koyo ngono. Iso suguh gupo lawuh iki lho piye to? Anak boy margono ya Allah. Budrek rusak kabeh iki. Mangan apa to cacah iki? Tolong rokok aku malan. Dadi ngono kuwi. Sugono. Wis, tak lanjutne ya. Suguh gupo apa? Aro. Suguh iya apa? Suguh berarti gupo bingung. Ora maca bingung Pak Danu, ya bingung tenan. Jadi Pak Danu malah maca bingung. Ya bingung tenan Pak, kudune. Tapi ngono kuwi. Kuwi keluargaku banget ngono kuwi. Nek aku rada tenang, aku nek renek apa-apa ngono ya tenang aku. Tapi kuwi ora tek bener. Aku tenang renek apa-apa wis tenang ngono ae. Kadang ibu duka-duka. Sapa mang rene? Anu Pak Lek mriki. Kok kon dahar apa ora? Mboten, wong cepak
cepaki apa mbok digodhog-godhogne batinku yo waras-warasen. Mikire bunyai tapi yo ngono kuwi, suguhen le. Malaikat wingko njalukne ngapura awakmu. Kowe iki dosamu akeh. Secara tidak langsung kan secara hadis iki ngono kuwi to. Apa sing rawuh kiai wong alim, ahli paping ora dikongkon mangan lho, Pak. Lho kowe wis nyekel piring bali. Kula diperintah bunyai, tak delok bunyai sare. Kowe mesti ngapusi aku ya. Aku wis bolak-balik aku dihapusi ahli paping, tapi wis ora masalah lah aku ya ngono. Tapi kan aku melok turu ning kene berarti aku ya didongakne jaluk ning ngapura karo malaikat. Wis mangan oneh Pak Li, ndang alih kono mangan. Lah iya. Tapi ngono kuwi Pak, aja pelit-pelit, aja pelit-pelit. Kuwi untuk rezeki nek untuk kok ngelongi bondomu ora kuwi rezekine tamu. Nggih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki lho sederhana iki, sederhana tapi penting. Manutai sapane wong iku atama aweh panganan sapa man, akhahu ing sedulure man, al muslima kang muslim. Sahwatahu ing kepinginane. Lah dadi sahwatahu teng mriki kepinginane maknane. Sahwatahu ing kepinginane akho. Haramahu mongko ngaromake ing man sapa Allahu Allah alan nari ing atasin neraka. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al Hakimu Imam Hakim. Terus nek tamu kok jenengan kuwi malah roh. Semisal Bu Haji Sri ngene iki. Dilalah nginfo aku. Gus kula mengke tindak mriku jam sedoso dalu ngono. Lah ide umpamane ngerti kepinginane semisal burung dara umpamane. Oh ya aku rada seneng kuwi, malih kelingan malih pengen tau. Golek nonton-nono. Ya. Jadi semisal senengane burung dara. Kok awake dhewe kuwi ana tamu terus ngekeki apa wi? Ngekeki kepinginane tamu kuwi mang lho. Awakmu ngekeki kepinginane tamu kuwi mang, menjamumui sesuai keinginane tamu kuwi mang. Jadi syahwat tahu ning kene iki mang digolek-golek ning beberapa kitab-kitab itu yes maknane sing paling pasti kepinginane akhoh kuwi mang, kepinginane man kuwi mang. Dah. Kok jenengan kuwi enek tamu ngekeki panganan ora tamu tapi pokoke menungso dilalah jenengan iso ngekeki kepinginane wong kuwi mang. Semisal wong kuwi pengenane pecel apa-apa burung dara kuwi mang. Ini semua akan mendapatkan fadilah haramahullahu alan nar. Jenengan bakal diharam nih saka geni neraka. Wis ora usah nglangel. Aku iki senenganku kopi yo no ya. Tapi ampun dikira aku ning mahmu njaluk-njaluk ora. Wis umpamane nggone senengane apa ya? Nganu wi. Teh tawar. Ngono kaya enek canom senengane teh tawar. Ngene kaya Margono iki senengane teh tawar. Dilalah Margono WA ning umpamane WA ning kula mengke mriku kali Mbak Ana. Lah akhire Margono seneng pokok roh teh tawar iki kudu sululup umpamane. Akhire arun ning langsung digekne. Monggo Mbak Ana niki teh tawar remenane jenengan. Haramahullahu alan nar. Allah akan menjauhkan orang tersebut, akan mengharamkan orang tersebut dari api neraka. Lho ngoten niku. Mulane nek wong mriki ngono engko nganu rene, bayai engko rene. Nganu ngene. Lah kuwi aku kelingan kuwi. Aku kelingan kuwi. Ibu kuwi ya ngono kuwi, tapi mbiyen ibuku ora dalil ngene iki kok. Aku ora taat. Beh iki kesiksa neh iki aku ngono. Ana tamu rada penting ngono. Anu le biasane remenane nganu ngongkon santri diutus anu golek apa remenane biasane bebek, tuku bebek. Ternyata ketika kita itu memberikan saudara kita sesama muslim yang disenangi orang tersebut, maka itu akan menyebabkan Allah mengharamkan kita dari api neraka. Muga-muga IDKP didoni saka geni neraka. Ngoten niku jenengan duwe ibu, wah ibu arti ndak rene yang wah mengarep bojomu ngono. Ibu ibiane remenane anu tumpeng. Oh ya tumpeng aja tumpeng lah. Ibu iki remenane biasane sego goreng. Apa-apa
Mari kuwi tamumu yo seweneng dar kuwi mang. Iki nyebabi jenengan didoni saka geni neraka. Kaya ngono lho Pak, iki ngomongne hormat tamu iki. Lha iki sesuai kitab ora ngawut iki. Ngene iki yo kaya mandeg-mandeg iki karo kesinggung Pak. Aku masle rada ra telaten aku. Angel ya kuwi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku dabaha nyembelih sapa man lidaifihi krana tamune man dabihatan ing hayawan sembelihan kanat mongko ana apa dabihah iku fidaan dadi penebus ngeten iku fidaan dadi tebusan lahu kedue man minan nari saking neraka rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Jabirun Imam Jabir. Terus jenengan niku wau kok nyembelih hayawan wis mbelih apa mbelih pitik apa-apa krana tamu kuwi mang. Maka hayawan yang panjenengan sembelih ini tadi. Jadi kok enek tamu ngene, mboten ngoten. Dadi enek tamu nggih. Ana tamu wis aku iki nekat nyembelih pitik. Nyembelih pitik iki engko nganu rawuh. Sopo saking hormatmu karo tamumu sampeyan nyembelih hayawan sembelihan kanat fidaan lahu minan nar maka baru kain jenengan nyembelih niku wau hormat tamu niku wau itu akan menjadi fidaan lahu minan nar akan menjadi tebusan bagi panjenengan dari api neraka. Insyaallah panjenengan didoni saka geni neraka. Pokoke ora enek rugine. Lah iki dawuh Kanjeng Nabi. Sesuk iki enek dawuh Kanjeng Nabi kali hikayah kali cerita-cerita tentang masalah dhiyafah suguh tamu niki wau. Wallahu alam bisawab. Akan tetapi jangan sampai ini dieling-eling ngaji bengi iki dingge wong sing nyuguh tamu. Dalil dingge wong sing nyuguh tamu. Bukan untuk orang yang bertamu. Lah akhirnya kowe sesuk saking dalil-dalil iki mang apa kok ulangi ning YouTube apa barno apa ndi rezekiku ndi piye ngene terus kowe merasa dadi tamu no aja ngono kuwi. Bahkan dalam beberapa kitab fikih itu dijelaskan tamu itu boleh memakan sesuatu yang kira-kira oleh tuan rumah ini tadi benar-benar diikhlaskan. Artosipun pripun? Kowe ya ora oleh berlebihan. Peh kowe ngaji bab apa iki mang? Gubuk apa yang suguh tamu, terus esuk kowe dadi tamu terus saenakmu dhewe. Lho, Gus, maksudnya pripun lho, Gus? Dadi tak baleni pisan, Gas. Secara fikih. Iya toh. Tamu ini tadi boleh memakan sesuatu yang sekiranya diikhlaskan karo sing duwe omah. Dadi ora kok sesuk kowe dadi tamu terus bar nang warmu dhewe delok nek dawuhe Gusti Imam Selasa. Ora oleh ngono ki, Pak. Akhire contoh kowe rumangsa dadi tamu tahlilan enek rokok sak gelas. Kuwi yo kira-kira ikhlase tanggamu sing duwe acara kuwi lho apa yo oleh nek kuwi kok sok ning kopiahmu saka mulai kabeh. Bahkan ning fikih tamu sing potongane ngono kuwi haram. Wis yo kaya jenengan ngene iki ora oleh memaksakan diri. Lho ning kono enek bahasa ngene aku rada lali redaksine. Tapi ngene kok sampean iki ndadekne sesuatu sing ben omong ora ikhlas. Ndadekne gelone tuan rumah kuwi mang. Niku ya ora oleh jenengan pangan. Terus berlebihan wis contoh ngene. Danu ngabari aku, Gus, benjing ora ngabari wis. Danu arep tahlilan utawa arep nyapa nyelameti bae lah. Gawe piring 40. Sing diundang tanggane. Moro-moro aku ora ngawaki. Margono monggo Gus mampir rong high es. Bocahe selawe mau mampir Medan. Wah mending kene racikan soto ning piring. Lah, ID padahal wis ngerti itu tidak diperuntukkan untuk kita.
Mari kuwi ae dadi tamu langsung. No ngerti dhewe to malam Selasa ngajine Guse. Suguhmu wis apik kok blehne pitik. Kowe didohne saka geni neraka no. Matur suwun. Iki insyaallah fidaan lahu minan nar. Iki dadi tebusan awakmu saking geni neraka no. Ora iso harus bareng cah selawe langsung nyiak soto kuwi mang ora iso Pak ngono kuwi. Kalau kamu harus tahu kadar keikhlasane wong kuwi mang piye. Dadi aja berlebihan, dadi daya aja berlebihan. Kadang kan nenek daya berlebihan ngono, diundang tahlilan, ingkung wae ditumar kancane tumplek ning kopiah. Berlebihan, rokok sing paling sering rokok kuwi lho, rokok ning gelas lho. Tukokne rokok sukses rokok alami nek Farel kuwi sak gelas ngene, plek ngene. Wah iki sing di pabrik rokok. Sakire kowe ngowesaki ya. Padahal kon ngubengi sampai kemput kowe ngowesaki ya. Lah iki haram, Pak. Haram. Lah awakmu ngene lho. Awakmu nggih jenengan kok awakmu sampean. Kok viral nih. Apa-apa saiki gampang viral sampai males aku karo TV. Kadang karo HP mentolo ngeprok ada. Apa-apa viral lho saiki. Aku isirku suwante kok jaman biyen no, ngaji sak omong-omongku karo ngantuk ya kenek karo nyapu ya kenek ngono. Sapa sing lebokne YouTube iki. Lah dadi ngene. Kaya jenengan ini ning kene dadi jamaah ngene iki kamu ngene wah merasa tamu akhirnya wis aku engko kudu omong omahku adoh ngene-ngene aku dikei dhuwit ngene-ngene engko nek ning ngarepe wong akeh Guse mesti isin. Lah iki malah haram, Pak. Nek aku ngekei dhuwit krana isin tenan, kudune ya pancen manut sapa-sapa sing tak tunjuk. Ngono kuwi. Mulane kadang kula nek kepeksa ngono mari nganu ngono aku enggak demen. Enek uang ngono moro-moro atraksi ngono. Gus, kula mboten saged mulih. Lah kowe sing ngongkon rene sapa? Aku yo ngono. Omah kula mriki aja nekat, Pak. Lho enggak boleh. Kamu itu berarti potensi tomak nanti. Potensi malah dadi wong njaluk-njaluk, mboten sae. Mending di rumah saja. Di rumah saja ndelok online apa piye aja ngono kuwi bahaya. Jadi aja memahami ilmu setengah-setengah akhirnya kok nggih pendoman lah kuwi malah dosa gede banget kuwi. Tapi sing paling penting pelajaran saking dalu punika fadilah ide ikramul dhaif mulyane tamu niku luar biasa. Bahkan salah satu bangun omah itu terlalu apik kan jadi ya ora oleh to Pak. Tapi kalau alasannya itu ikramu dhaif, tinggi mulyane tamu, orang nyenengne hawa nafsumu, iki oleh. Kudu bener niate Pak. Kudu bener. Wis penting awakmu luman tenan Pak. Luman tenan. Nah aku ya cek belajar aku. Loh, sama nek tau mlebu ning kono iki delok jajan nek ibune bendino. Ora kok aku nglem-nglem ibu ora. Iki aku iki rung iso nerokne ngono lho. Iya ta Pak Ali? Bendino ning piring-piring lho, nek ning mahman sugane paping. Ora, tapi aku ning Ali paping mesti panganan bek ya. Tapi aku muni ngene iki terus kowe engko tak parani terus kowe malih ngowenek-ngenekne aja. Sak mampune panjenengan. Apa sapi-sapi apa piye ngono Pak. Tapi ngono kuwi sampean kudu ngono kuwi dilala keluargaku ngono kuwi kabeh. Ibu sing paling ekstrim ngono kuwi sing ngajudani Mak Anis lho, Bu Anis lho sore ngono wis ngoleti ngono panganan kok ngendi to Mak nggih enten mawon tapi yo unik Pak. Iki lho baru kayak iki mari cerita ya iki nggon ning sesuk-sesuk akeh aku wis cegah aku wis kesel mosok kita pamang wis muni wa alam biswab tak tutup berarti. Iki ngene iki arek cerita biyen delok ning ngaji cerita biyen majelis-majelisku dhewe. Iki ngene Pak. Mondok ning kene iki aku ndiki jagongan, aku ndiki hitung-hitungan karo Pak Haji Beki. Mondok ning pondok ibu iki lho, aku kan ora ngerti to. Cah mondok iki lho. Ki apa nek cah mondok ning kene? Heeh. Sak wulan bayar piro, Ceng? 200. 200 apa 250 ngono ya? 250. Wah, adik ibadol ning kene. Mondok ning kene 250. Lah, diingi aku cakruk ning buritan ngono karo Pak Haji Beki. Gus, karo nyawang. Cacah kok akeh sing mondok. Gus, mondok teng mriki pinten to bayare? Beh kirangan Pak Haji kula nggih mboten ngertos tugas kula iki bangun nata niki penting bungane abah kuwi.
Akhirnya bocah celuk bayar piro? 250 karo Pak Haji iki dihitung 250 dibagi 30. Kurang luwehan 8.000, bener ora wi? Dadi sedina iki 8.000. Bayar mangane lho sedina 8.000. Mangane ning kene los to, Dol. Poh kadang bocah sitok sak leser. Lho, tenan jame ora enek ning kene jame kudu jam isu, awan, bengi ora enek. Lah Pak Haji iki kan wong bisnis, maksudnya pinter hitung-hitungan. Akhirnya dihitung. Mosok jenengan mboten semerto Gus? Mboten 250 ya bare. Dol. Engko nek numpak bis, nek karo sekolah kuwi nggih transport kuwi nggih bayari supir barang karo tuku solare kuwi ketoke 100 ngono ya ketoke. Kuwi nek numpak bis, nek mondok tok ning iki berarti 250. Engko nek khidmah ning dalem kadang ora bayar pisan. Lah akhire, lah napa nutut to Gus? Akhire Gang Dilu, alek jagoan ning Gazebo Mburi lho. Gang Dilu enek cah kok pawon, poh mangan cah telu iki leser pek weng. Lah mangane semonten Gus. Heeh. Nggih samonten niku Pak Haji. Lah niku sedina ping pira? Nggih, lho mulakno cacahe kan lemu-lemu. Guse iki sing kuru. Lah nggih. 8.000. Iki nek di logika apa nutut? Nek di logika apa nutut? Nggih blonjone bunyai lho. Tapi dilalah ku yo gumun. Yo panggah enek, beras yo enek. Krana panjen kula ket mbiyen usul, jangan sampai pondok gratis. Aku enggak demen pondok gratis. Kaya orang regani ilmu engko. Kecuali kalau memang sudah masuk di sini ternyata kita menemukan oh iki yatim piatu, iki piye. Terus mari kuwi wis melok dalem ae. Ngono ya biayane ibu ngono ya. Biayane ngono kuwi. Tapi dari awal enggak enek konsep gratis ngono enggak. Engko malah ra duwe perjuangan. Bener no mboten? Malah ra duwe perjuangan akhirnya bocah engko wis koyo ngkos kabeh ngono. Lah akhirnya kan bayar, tapi yang bayarnya mek elo-elo bawang kuwi mang 8.000 sedina. Kuwi banyu sak lose. Sego. Jangan wis sak lose, engko luwe neh mangan neh, pokoke sak kuate lambungmu. Kok gasne terus. Tapi yo niku wau, mungkin barokahe tamu-tamune bunyai niku telaten ngoten-ngoten niku cukup 8.000. Penutut 8.000. Ade 8.000 biasa isuk tok kuwi pecel isuk tok lho. Bener to? Lah niki ping 3 kok mangan kuwi. Apa kuwi tak bayar 8.000 ngene mangan ning pawon kono aku. Piye no? Lah iya kowe margono badhe dik samcik ngono ya. Piro kowe mangan ngono? Sedina iki. Oh akeh ngono lho. Lah nggih, masyaallah. Dadi berkah ngoten niku, ora kok malah ngentek-ngenteki ora. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apapun yang kamu infakkan, Allah Subhanahu wa taala akan menggantinya dengan yang lebih insyaallah. Jodi babakan sedekah. Daripada awakmu udah-udu ning salat, uduwa ning Gusti Allah ngono lho, Pak. Uduwa ning Gusti Allah, jajal lho sedekah. Dadi wong sing entengan, ana tamu dihormati. Wis kaya hormat-hormat tamu kuwi mang kaya apa jenenge sedekah ndang ditampa kalian Gusti Allah ketika kita itu membuat masakan yang thayyib kemudian mengundang saudara-saudara kita, sanak saudara kita, itu akan menjadi sedekah yang cepat makbul ndang ditampa ning Gusti Allah. Tapi buktinya ketentraman ini kadang diolehne wong desa-desa ngono lho, Pak. Sing omahe kadang gampang didayoi siji karo kancane. Titik-titik kadang apik megah kaya apa ora patek nggih hormat ngono ya. Yo rasane siji. Lho, aku iki tau lho tangi turu kadang jowono, metu kok kamar ngono poh menungso tok. Ngarepe kamar kuwi lho. Omahku kan renek privasine. Kadang wong mau moro-moro nyengel ning ngono. Bah. Oh, trek aku. Lho iya ora ono. Margone kan biasa toh, tugasnya Margone nek dina Jumat jemput aku. Munggah karo ning di jam 10 apa jam pira ngono karo ning kok di WA. Kula teng Lirboyo Mbahno, mungkin jenengan langsung mlebet mawon, Gusti teng mlebet. Margone memang tak amanahi nek aku ora Jumatan, nek sampai keturunan kebablasan berarti sing dosa Margono kan penak aku. Akhirnya tugas ngono kuwi ngampiri aku tugas Margono. Biasa Margono mlebu, ngapunten Gus, teng Jawi enten tiyang gangsal welas. Liwat mriki mawon. Kadang ngendi-endi dikipeng wong, peh mentolo ngerong aku. Lah
Lah piye wingko cetok tamu, wingko sing ngene ra ngerti arep Jumatan, ra ngerti telat, ra ngerti apa ngono kadang wis curhat, foto, selfie sak keluarga, sak apa. Yo. Urung video call dulur-dulure kabeh, budrek ae dhewe. Dadi tapi yo kuwi mang dibalik kejenuhanku roh omah iki ra enek privasine ngono kuwi. Tapi yo ayem ya. Ning daleme ibu iki lho. Oh, ayem ngono kadang. Jan wong tok iki membengi iki poh iki bek mencep iki. Wong tok sampai subuh iki wong tok iki. Iki mbah aku ndelik ning ndi yo panggah wong tok. Beh, tapi wis ngono kuwi. Berkah. Pun ngoten niku. Ngajine ora usah suwi-suwi. Alhamdulillah. Sesuk ning Pacitan tanggal piro ya? Ae dhewe. 28. Karo Pak SB. Nek rawuh, iya dah. Omahe kan Pacitan. Alhamdulillah ning Pacitan ngaji. Dalem. Nggih. Enggak ning Mekaji Topa tanggal piro? 24. Mekaji Mustofa Trenggalek. Galek ngendi? Sumber Gayam. Nah, alhamdulillah. Aku mangarep ngomong apa lali aku. Aku tanggal 1 sampai tanggal piro ngono umroh kula. Tapi enggak rame-rame. Namung kali Satgas kali tim kopi lare 7 tok tiang mriki. 7 dino. 7 dino tok. Ngiterne cacah lho, ngiterne cacah gen roh kono. Pisan-pisan ngopi ning Madinah kono. Ya iya. Lah mesti dijak ya angel ae. Dadi enek lar-lare terus kula baturi 7 dina jam 1 tanggal 1. Tanggal 1 mengke sing ngaos Gus Dahar napa Gus Ali mawon mek pirang dina nek iya to. Pirang dina. Umroh. Pun sing Banyuwangi jajal tak takonane Banyuwangi mir. Mas aku koyo ndiki wis enek Banyuwangi to. Aku mas aku wis ning kono. Kok iso teko kene lha piye to? Wong Banyuwangi, tapi wong Banyuwangi iso koyo ngono ya. Kaken lho sing demen arah kuwi, mulakno akeh sing pegel. Germis to. Galek. Laki-laki nang perempuan guys. Perempuan iki lho, kudung abang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ansal sampur. Nggih. Yen daleme pundi, Bu? Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepungaken nami kula Bu Liswati Jajak Banyuwangi. Jajak. Kenek kalih sing kula ngaji niki Sumber Sewu. Celak nggih. Pirang kilo? Pinten kilo? Penawi 10 kilo. Oh celak. Yen nggih rawuh. Terah nggih. Rawuh. Lah terus berangkat mriki kapan? Kalau wingi. Malam minggu jam sekawan berangkat mriki. Sekawan sore. Minggu malam Senin nggih. Minggu malam Senin jam 4 sore. Nggih. Terus langsung mriki. Mboten mampir teng Masjid Ar-Rahman. Sak bibare teng Ar-Rahman teng makom Bung Karno. Nggih. Terus ning Bung Idam iki. Nggih. Kula mriki kali rencang sak bis. Yang 50 kali supir. Lah terus ngeten lho Bu, piye to Mas de konsepe? Lah kula tas ning Sumber Sewu jenengan kok rene keneh iki piye? Rencang-rencang sing dereng semerep teng Sabilu Taba kepingin mriki rawuh wonten Gus Idam. Oh, tapi memang banyak yang belum pernah ke sini. Ada yang belum ke sini. Terus duduk di sini mulai jam berapa? Jam 10. Jam 9. Jam kurang lebih jam 9. Ngoten niku mboten anyel ya, Bu. Alah, mboten. Semangat. Jam 10. Semangat sedanten. Mulakno kuwi mang aku tas cerita. Niki ajeng kula bongkar niki kula gal volume kula tata. Kula wau jagongan kalih wonten Habib sinten wau ingkang
menata niki marmer dari Pak Haji Sulaiman ini kan di marmer kabeh. Aku mang ngono. Kula ora mikir iki entek pira ngono, aku wis gak mikir, gak ngurus pokoke ndang iyup kabeh ora enek sing troco. Mesakne jamaah ngene iki lho. Wedine zalim kula, wedine dosa karo jenengan. Wah, ket jam 10 lho. Dereng Ya jam Allah. 11 jam 9 lebih nggih. Ya Allah. Gus kula bisa. Mboten niku dumen, Bu. Roman kula ngriki kalian Pak Kades kali Bu Kades. Ngoten niku sing diremeni napa to Bu wong-wong iki aku heran to. Kepingin panggih kali ngaos ngalap barokah wonten markas Sabilu Toba. Ya Allah. Ampun nekat-nekat to nggih Bu nggih. Pun diniati. Terus mantu niki teng pundi? Wangsul mantu. Jadi mek cethuk kula ziarah Bung Karno terus kula Nggih. Bung Ikdam sing urip iki. Nggih nyuwun pendongane Gus kali rencang-rencang sedanten sak bis nyuwun doa semoga lancar Ya sampai Allah. tempat tujuan. Yang di wingi nggih kudanan nang Sumber Sewu. Alhamdulillah nggih kaudanan kula tiba mawon nggih teng mriku. Ora pegel ya. Rencang kula sekawan Wangsul dosa. jam pinten? Setengah kali jam dugi griya. Ngoten niku nggih seneng. Amin seneng mawon. Ya Allah, mulane nek jamaah ST, nek aku kok lokne sampai elek ora apa-apa netizen baseri ngelokne aku ora masalah, tapi jangan sampai sekali-kali menghina jamaah-jamaah yang tulus-tulus ini dan mereka tidak maksiat loh. Aku mulane ora trimo tenan nek sampai ngenyek jamaah ngono, gak seneng tenan aku. Wani tarung aku, nek aku dinyek ora apa-apa. Nek aku dinyek ora apa-apa. Lah koyo ngeten lho, ya Allah, luar biasa. Sing asli sing nggarai mandi teng mriki mboten keranten kula, nggih keranten jenengan-jenengan sing ikhlas-ikhlas. Masya Allah, nyandungaken sedaya ingkang jariah-jariah, ingkang nata niki muga-muga rezekine terus lancar. Amin. Kadang aku merinding nyang wong-wong iki. Motivasine apa ngono ya? Merinding tenan aku. Kaya ngenteni jamaah ning Mekah ngono lho. Ngenteni jamaah ning Mekah ya ngono kuwi. Turu-turu gletakan, ya Allah, luar biasa. Yang sakit kali, mantu niki wangsul nggih Bu nggih. Nggih, nggih. Ya dini mulai keng Sumber Sewu dugi omah jam pinten? Setengah kali. Tumut odong-odong nggih Gus. Rencang sekawan dosa gangsal niki sing tiba Niki awake mboten kesel sakniki. Wah, alhamdulillah semangat. Aku kos lho aku iki. Kaya ngono ya rasa-rasa wong Banyuwangi ngeri. Totalitas. Amplop sapa iki? Ali Paping. Haji Najib. Sedekah tenan iki Ali Paping. Sales pusat. Bahila El Ngori kayak itu ya gebok juragan rokok sukses karo Farel iki. Niki Bu damel mengke teng dalan napa teng pundi? Nggih. Napa di damel rombongan? Nggih. Mengke tumbas napa ngoten lho. Nggih, alhamdulillah matur Tumbas napa napa sesuk piye niki enten rezeki Mugi-mugi barokah. 1.500.000. Amin ya rabbal alamin. Saking sinten Haji mugi-mugi Najib, sing maringi diparingi Ali Paping, lancar gambar rezeki. Farel, IL. Nggih amin. Nggih. Niki nek damel jenengan kudu kali sarung, bojone sehat nggih. Tomot niki. Pundi? Oh, alah niki bojone jenengan to. Nggih. Iso mangat ono. Ali baju, Nggih. Yo, kali maaf. Amin alhamdulillah. karo mangan barang kuwi. Alhamdulillah. Anggumu niki jane dampar apa warung. Kena sego barang. Nggih, nggih. Kula nyantungane sehat, Bu. Alhamdulillah nggih semonten iki kula dongaaken Gusti Idam bersane teng pundi-pundi biar teng pundi-pundi tambahi sehat dan sehat. Nggih, mugi-mugi mengke saged teng Banyuwangi malih. Nggih. Kula totone sik jadwale iki. Nggih, nggih, nggih. Banyuwangi Kula berarti tetep kathah hadir. banget ST. Kuatah Gus, nggih kuatah. Ya Allah. Nggih. Iki jane dituwa to kuwabeh ngono menarik. Wong-wong penak ya turu ya. Nggih. Sik pangestune muga beres kabeh. Nggih, lancar, Jantungane. nggih. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki tas dikeki BCE. Engko nek kula kentekan dhuwit tak doli ya montore. Sing duwe tak nembungane pisan sing kei lho. Lah iya, tapi sementara cek duwe ya saldone cek lengkap. Jogja mana? Rombongane
Iki lho apik iki. Iki lho apik iki. Madura lho, Pak. Madura. Jogja, Gus. Oh. Jogja. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Pak? Pak Sri Mulyono, Setrik Mbah Jenggot. Mbah Jenggot. Nggih. Dalam pundi? Dalam rumah. Daleme Plumbon Sidumartani Ngeplak Sleman Ngayu Jakarta. Panggilane berarti panggilannya so Pak Yono. Mbah Jenggot. Mbah Jenggot. Nggih. Mbah Jenggot. Nun. Iya. Anu Dalam kali sinten mriki? rombongan bus ini kalih bis. Niku komunitas napa? Komunitas Bangser Sidumartani, Gus. Jenengan di Kalih Banser. muslimin, muslimat, Wal mukminin wal mukminat. mukminat. Al ahya'i minum bal amwat. Nggih, Gus. Al Fatihah. Anu Pak Jenggot. Nggih. Jenengan Banser juga. Senes, Gus, kula namung sopir. Supir bis. Mboten sopir truk. Niki pertama kali ke sini. Baru satu kali nih, Gus. Oh. Senang sekali. Wah, Dari mana saja tadi? dari Nirboyo sama Alhamdulillah. Tuan Pak Bung Karno, Pak Soekarno. Oh, wonten Langsung ke sini. wonten piyambake. Wonten, Gus, makomipun. Anu, napa niku? Nggih. Jenengan mantun niki kondur. Nggih, kondur Gus mriki mangke mampir wonten. Lenggane mriki kan jam pinten? Lenggah mriki wau jam 7. Isuk. Jam 7 sonten niki wau, Gus, magriban Oh. wonten musala mriku. Siap. Nggih. Pak Jenggot, Nggih. napa tiang-tiang kok pengen rene penasaran? Penasaran remen sekali, Gus. Wah, kula niki nembe apes. Nyapon neh iki. Apesipun niku ngeten, Gus. Nyambut gawe kok susah terus ngoten lho. Niku kula mboten damel kula susah, damel kok seneng ngoten mawon, Gus. Siap, bener. Nggih. Napa nyambut damele? Kula sopir, Gus. Namung nembe kali tahun punjulipun 48. Iya padha karo Walaupun Masjid 50 Demak tahun, Gus, 20 dados kilo sopir. mang iki ya. Pak Jenggot, Nun, keluarga lengkap. lengkap. Putra pinten? 3. Putu wonten 7. Tenanan niku. Nggih, saestu, Gus. Nggih, saestu. Umur kula pun 66. 66. Nggih, Bu. Nggih. Jenengan badhe maringi napa niki selawatan napa kata-kata? Dadang gula, Gus. Apa? Dadang gula. Iya. Sing saged nggih, Gus. Dadang gula. Nggih. Mbah Jenggot. Mbah Jenggot ya. Kaya ngene. Jaman gerobalen sasi. Hangadepi zaman corona. Golek duit duh angel. Larakan munda terus kamongko gawean sepi. Gaweane sepi, Gus. Biasanya dol pasir seminggu ping 4 ning namung ping kalih. Ning nggih kula syukuri mawon, Gus. Nggih. Terus pun Sopir kena tenaga juragan seniman-seniwati padha nyebut ngalor ngidul nganggur. Ngalor
Kidul nganggur yang mboten napa-napa nggih Bu. Separi mari sehat walafiat. Oh wonten mawon. Pun Duh Gusti pinaringono sabar. Pinaringan eling lan waspada. Mugi pinareng iman. Muga-muga pinaringono iman ingkang langkung kiat Gus balung ngadepi jaman-jaman ingkang mekaten jaman globalisasi nyambut gawe akeh apes kula nyuwun barokahipun Gus mugi-mugi kula dipun hidayahi menapa mengke kula amalaken Gus. Matur nuwun Gus. Saking kula Mbah Jenggot. top. Anu Mbah Jenggot iki apa Pak Danu? Sak kersane Gus. Mboten ajeng ngarani. Sarung kalih sangoni. Alhamdulillah. Nek sukani donga. Kali nyuwun anu niki Bos. Kalih sangoni duka niki jumlahe pira? Kalih parfum. Bangser nyuwun Jawa ten Jogja Gus. Benjing April ya tak totone nek. Oh nggih. Mboten April maringi jadwal April mboten lho. Nganu niki penataane jadwal lah esuk April. Oh nggih nggih Gus matur nuwun. Nggih, ngapunten ingkang kathah nggih Pak Jenggot. Nggih sami-sami Kula Gus nyuwun sehat. sedaya ingkang hadir wonten iki paringono sehat walafiat. Amin. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Amin. Kata-kata napa Pak Jenggot? Pesan-pesan kene. Ketoke pinter iki. Kata-kata hari ini. Saged ya Gus, kata-katane niku. Wong nggih pun. Nggih pun. Saged namung pripun nggih Gus? Duka. Pun. Wah kata-katane niku mboten iso. Nggih. Pun. Namung sekedhik mawon peling kula kagem dumateng jamaah sedaya ing hadir wonten mriki. Menika namung kita nyuwun kita dongaken mugi-mugi sedaya ingkang sowan wonten Gus Idam niki paringono ngantos konduripun samangke dipun paringono keselamatan. Amin. Kapan-kapan mugi-mugi saged mriku nggih. Saged dumugi mriki malih sak. Nggih. Kula teng Sentul nika rawuh. Mboten Gus kula pas tidak ten anu, pas ten anu Semarang. Oh, repot. Saged nggih wong kula sopir kok Gus. Oh iya. Nggih. Nggih. Siap. Pun. Kali kula nyuwun hidayahe Gus. Napa ingkang kula amalaken Gus? Saestu. Bakdo salat maos alam nasroh Oh nggih, matur nuwun Gus. ping 7. Oh nggih. Kin lancar kabeh. Alhamdulillah. Alam nasroh laka sadrak wa wadona angka wisrok alladzi angqadha dhahrok wa rafa'na lakal dzikrok fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nggih, matur nuwun Gus. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Wonten lepat wonten kirangipun saking kawula Mbah Jenggot sak rombongan saking tlatah Sleman Ngayogyakarta. Sawanipun Gus Idam niki mbok menawi wonten lepat wonten kirangipun saking rombongan nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Lan kula kita ucapaken semanten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bodi menghibur aku. Persingon. Wis bengi ya. Boten saged. Enak tenan. Hadroh itu. Lah iya, kadang aku ya terus dhewe wong-wong iki uripe kok manfaate rambian. Cacah iki lho. Alhamdulillah pangestune jenengan nyantungane lare-lare hadroh niki terus manfaat. Saya sering mengutip dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kanat sallallahu alaihi wasallam, man kanat al-akhiratu hammahu." Barang siapa yang semangat atau memiliki tujuan utamanya adalah tujuan akhirat. Kamu ngaji ke sini, kamu sholawatan ke sini, tujuannya akhirat. Melakukan perintahnya Allah, tholabul ilmi, sholawatan, melakoni perintah Gusti Allah. Kemudian mencari ridho Allah. Wis ora enek niat liya ora enek.
Mbuh wingko cethuk Gusti Dam gak cethuk, mbuh apa, mbuh engko wayah ngaji keturun apa ora, pokoke aku niat nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan ketentraman di dalam hati panjenengan. Tentreme hati iki wangel. Belum tentu orang yang memiliki banyak harta bisa tentram. Belum tentu orang yang memiliki pangkat banyak bisa tentram. Belum tentu orang yang terlihat memiliki banyak kelebihan atau bahkan apapun yang dia inginkan itu tercapai, kemudian itu hatinya bisa tentram, belum tentu. Tentrem angel banget loh Pak, angel. Lah kuncine gini iso entuk tentremi napa? Duwe niat akhirat. Yang nomor 2 yakni wajama alahu samlahu. Orang kalau niatnya benar, kok Purworejo, kok Banyuwangi, niatnya benar, wajama alahu samlahu, maka ketika kamu memiliki urusan-urusan apapun itu akan dibereskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberesi kabeh. Kula niku kadang niat kula yo akhirat, kadang yo nek malse, kadang apa ngoten nek kula ngrasakne. Dilalah kaya teng mriki niki. Kula kadang yo tangi turu jebret ngono, ya Allah. Mikir bangunan, mikir apa. Dilalah karo Gusti Allah ya diberesi kabeh. Mboten ngertos kula. Kaya niki wau panggih sing badhe marmer masjid niki utusane Pak Haji Sulaiman. Gak teko mikir aku ya. Moro-moro masjid Abah niki kok wis teko semene. Kok wis ngene, kula ya gak ngerti. Mburi terus wau enten alumni Mbah kula niku dolan mriki. Akhire kula jak dolan teng mubeng-mubeng nang mriki terus kali pondok Enggal yang 1 kilo dari sini di Desa Purwokerto sebelah ini, 1 kilo dari sini. Calon pondok baru itu. Gus niki entek pira mbuh gak mikir aku lho gak ngerti apa-apa ya wis pokoke tak lakoni ngoten terus benar mangkat tuh berusaha menata niat iki nglakoni perintah Gusti Allah. Mbuh engko aku ngaji ku penak ora penak, aku sering kok muni ngono karo Timbadro. Ya sering muni ngono, jangan sampai karena kasing kok kowe piye-piye aja sampai. Wa jama'alahu samlahu. Kok niate panjenengan bener, insyaallah duwe urusan angel kaya apa sing beresi langsung Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling mengerikan nek gak percaya jajalan dewi, setiap datang ke sini niatmu totonan tenang. Poin yang nomor 3 yang akan kamu dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala, wa atat dunya wa hiya rohimatun. Dunia akan mendatangimu dengan mengemis. Dunia marani awakmu dengan mengemis. Aku ora ngalani urip kuwi wis ngono kuwi, aku ora ngarani. Ora ngarani ngono kuwi, tapi dilalah cukup, dikei cukup karo Gusti Allah. Dikei cukup karo Gusti Allah. Dilalah dikei cukup. Ya alhamdulillah lah. Alhamdulillah dikei cukup. Kula niku sampai detik ini mboten ngertos kula. Dik kapan kae kula iki lali. Dilikne Mas Doni sing biayane nyuci mobil-mobil nang pondok niki. Gus ngapunten. Jenengan damel napa mobil putih? Niki teng cucian pun sakulan. Mboten jenengan damel, lali aku Pak. Padahal kula sampai detik ini jujur kali jenengan, belum pernah saya beli mobil, belum pernah. Pakai uang saya sendiri belum pernah. Karena setiap mau beli gak ada harta kadang. Tapi ningali niki lho. Jenengan dereng toto. Santri-santri dereng toto. Turune dereng jelas. Jadi kaya kedusan dewi ngoten. Kalau memang punyai, memang setiap nembung kalih kula, le aku pengen iki, mboten nate kula matur mboten nate. Monggo napa ingkang dikersakaken Ibu. Keranten gadah kula nggih namung Ibu niku. Jadi nyantungake majelis niki dumugi ila yaumil kiamah.
1 kilo dari sini sudah bangun pesantren lumayan besar, 1,5 hektar. 1,5 hektar sudah bangun. Tapi kenapa teng mriki cik kula toto niki tinggalane abah kula. Jadi apapun yang dikatakan orang, apapun persepsi orang, kula mboten ngurus. Dan saya berusaha mewujudkan apa yang didahulukan kakek saya, memberi nama saya Ikdam, manane maju. Ya harapan kula apapun yang ada kegiatan di sini maju kabeh. Mulai kakak ipar kula ngopeni santri-santri sing hafal Quran, Gus Ali niki muga-muga maju. Bojo kula ngopeni bocah-bocah ngaji Al-Qur'an, muga-muga ya maju. Terus muga-muga masyarakat Karanggayam niki nggih maju toto kabeh. Tahu pengen biyen pengen napa pengen ribon apa Innova ribon waktuku gak sido. Moro-moro isu mlaku lek dalan terus santri keleleran. Tapi ketika kita mendahulukan urusan akhirat, wis gak setuku Jibur bolak-balik, Gus tumbas mawon, yen dereng nate tumbas ndamel artone jenengan piyambak. Yen mesti kuat aku yo ngono. Bojo kula niku sampe waleh tak lakoni. Tak tukokne mobil gelem ngono, sampe waleh. Tapi dilalah ketika tidak jadi, Allah niku malah ngeteri. Dan dari mana jalannya kula yo gak ngerti. Mulane wa atadu dunya wa ya rahimatun tenanan. Jenengan aja sampe teko kene iki tujuanmu mek krana golek story, golek apa aja sampe. Totonan sing tenanan, totonan sing tenanan. Itu luar biasa. Ini sederhana tapi luar biasa. Luar biasa. Mulai rodok ketok totoi biojek setahun-tahun niki lah. Rodok ketok jelas ngono lho. Urip kuwi rodok ketok jelas, kula waras. Tahun lalu niku kula ben mulai ngaji mesti ning rumah sakit SK seminggu. Kok dokter iki kadang rumah sakit rayaan. Rumah sakit mriki mawon Gus, rumah sakit mriki mawon Gus, kula fasilitas ngene tapi fasilitas di rumah sakit budrek kau. Nek setahun niki alhamdulillah lancar sedoyo, lancar sedoyo. Ya Allah, jenengan pokoknya yang penting ngoten niku. Mbuh ngaji ning kene paham ora paham, ngantuk ora ngantuk, berusahalah memiliki niat akhirat. Niate golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah, selesai. Apapun bulian, apapun cacian, biarlah. Orang yang tidak menyukaimu tetap akan mengatakan seperti itu sampai kapanpun. Dan orang yang menyukai kamu, kesalahan apapun, sebesar apapun yang kamu lakukan juga akan tetap menyukaimu. Yang paling penting urip niki dilakoni taharruku bisobri. Melangkahlah dengan penuh kesabaran. Ihtamilu bisolah. Bertahanlah dengan doa-doa. Taqawu bil iman. Sampean butuh kuat dengan yakin, mantep. Ngoten. Urip ya digoleki apa gitu. Wis pokoke ngoten niku. Arep golek sugih ngene kadung duwe dhuwit yo kadang ide yo bingung arep nyapa barang kene mboten. Nggih karena sejati ini yo kados sing sering kula sampaikan ini kok laisal hinaan kasratil arad walakinal hinan nafsi. Wis niku. Pokoke panjenengan kudu terus istiqomah ngaji teng mriki. Sabilu toban iki njanopeni niki nek gadan kula, niki gadane panjenengan sedaya. Njanopeni mbok jenengan wong Jogja, wong endi diopeni, dijogo bareng-bareng nggih kanca-kancane panjenengan. Kula terwonyo tenan ning Sumber Sewu iki lho. Sampai jam 12 kudanan, gak ngalih-ngalih. Masya Allah. Lah niki sedoyo niki tirakate Mbah kula, Mbah Ibat. Kula matur suwun nek jenengan kadang nyempatne ziarah teng Mbah Ibat teng Abah kula. Abah kula makome nggih teng mantenan mriku. Sing nirakati kula sampai kaya ngene iki, sing sampai dadekne jenengan demen apik ngeten iki. Pokoke niku pesen kula kali panjenengan. Kula nyantungane waras. Surip kula niku jelas, muga-muga iso istiqomah ibadah lah. Pun matur suwun yen baturi kula terus ngaji nggih. Ngene iki yo butuhe ade kin slamet ngono lho. Nggih. Pun matur mawon Gu, ade njaluk ngapura ning Allah Subhanahu wa taala. Niki wulane wulan Rajab mengke mali istighfar nyandonga napa hajate panjenengan. Nyandonga napa hajate panjenengan. Jenengan ora usah melok-melok mumet kaya sosial media bingung nyawang kula. Jamaah kula wis biasa ro wenorno karaktere. Jenengan ora usah
grogi nek sawaya-waya ning kene mudhuk Lamborghini apa-apa. Tenange untuk gadan kula niku. Biasa jamaah kula niku ngeteri engko seminggu disikok neh. Ini biasa, Pak. Wis biasa, ora usah khawatir. Pokoke jenengan semangat. Kompak. Pun yo arep omong apa bingung aku. Pokoke sing beneh, sing nakal disudo tenan, Pak. Cahadro kadang kudu takok-takok gen tambah semangat. Pak, daleme pundi? Mari ning marung ngono lho. Kowe takok. Kaya aku iki kadang ngaji ku nek ra teko ati ngono. Ngaji ku kan biasa to, kabeh wong iso ngaji. Tapi apa sing kadang aku ki iso teko ati bareng aku iki takok kadang. Contoh kaya Pak Fakih lho, Purworejo. Ibuku mang nangis isuk-isuk. Moro-moro iki cetok aku ning kene lho, moro-moro sujud syukuri nyapo. Ibunya iki nangis ya, bareng tak kon mlebu nyapa Pak Fakih sampean iki nyapo aku. Kula niki pun ping 6 teng mriki ya Allah kula panggih jenengan. Lah cetok aku lah aku iki nyapo wong aku iki yo mek koyo ngene ya Allah. Tapi yang paling penting setidaknya gini, Bu Mas Danu apa Cahadro kok. Mungkin nek koyo aku yo, gimana orang setelah ketemu panjenengan hidupnya menjadi lebih baik. Motivasinya itu kuwi. Cara sampean Cahadro, gimana orang itu setelah mendengarkan lantunan-lantunan qasidah atau sholawat dari panjenengan-panjenengan semua utawa tabuhan-tabuhanmu, kuwi wonge atine tergugah. Syukur-syukur nek kowe panjenengan ampuh, wong kuwi mamane ra patek sholawatan malih sholawatan gara-gara awakmu. Lah kuwi pesenku karo tim Hadroh kuwi, muga-muga iso nglakoni, Pak. Kuwi sing paling penting. Nek ngomong ning ngaji kan kabeh wong iso ngaji. Bener ora? Aku malah koyo dileming dhewe. Tapi wis ngono kuwi. Aku njuk tulung cacah sing sik mendem-mendem mau piye sudonen, Pak. Sudonen. Ya Allah, alhamdulillah. Hormatono wong tuamu tenan, bekti yo karo wong tuamu tenanan. Ngono ya. Ono percuma arep duwe arep nyapa arep sugih arep pangkatmu klesreh. Nek kowe wani karo wong tuamu wis apa, Pak? Ora enak artine. Ilahi las firdau Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun kula wasaken doa monggo panjenengan sedaya nyuwun dhateng Allah nyan yakin nyan mantep wonten wulan ingkang minulya niki donga panjenengan diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Yang anggap Allah dalu niki celak sanget kalian panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyun damel sederek-sederek kita ingkang sakmenika gerah sakit mugi-mugi enggal panggih judunipun obat perangi sehat panjang umur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil amin. Damel sedaya ingkang jariyah ingkang nyengkuyung pondok punika, majelis punika kalian pondok Sabilul Taubah Pusat ingkang sakmenika proses pembangunan sinten mawon mugi-mugi dipun rintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Mugi-mugi ingkang sampun kepundhut dipun paring husnul khotimah dipun pangginaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal ma'afatat da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khashi'an wa aqlan fatinan wa rizqan wasi'an wa halalan thayyiban wa taubatan nasuhan wa taubatan qoblal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wa hawwin 'alaina fi sakaratil maut wal afwa 'indal hisab wal fauza bil jannah wan najata minan nar bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Allahumma ya Allah ihtim lana bil khairat ya Allah. Ya Allah, Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma rizqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah ya Allah. Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban min haitsu la yahtasib ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'al min ibadika sholihin ya Allah. Rabbana sahil umurana wa hasil maqasidana balikna ilaika ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana la tadza' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa syafaitah wa la hamman illa farajtah wa la tiflan illa rabbaitah wa aslahtah wa la dainan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya rabbal alamin ya Allah. Mugi-mugi sedaya jamaah sabil taubah pinaringan istiqomah anggenipun ngaos anggenipun ibadah ya Allah, ditibaken saking musibah lan bala ya Allah. Ya Allah ingkang gadhahi hajat mugi-mugi enggal panjenengan ijabah sedaya hajat-hajat saenipun ya Allah. Ingkang gadah penyakit mugi-mugi enggal pun paring kesehatan ya Allah. Ingkang gadah utang piutang mugi-mugi enggal saged ngunasi utang-utangipun ya Allah. Ingkang gadah tanggungan mugi-mugi nyan gambelaken ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi majelis punika dumugi ila yaumil qiyamah ya Allah, berkahi manfaati ya Allah damel umat ya Allah. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Menawi kathah lepate dalem nyunake mapunten nggih. Mugi-mugi nyan selamat lan muga berkah ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.